Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fatimatus Alfaroh, NIM sangang doso gangsal, saka prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Trunojoyo Medunten. Video niki kula arep nerangake unggah-ungguh basa krama marang wong tuwa. Pun kesupen like, komen, share, lan subscribe nggih. Matur nuwun. Bu, panjenengan saking pundi, Bu? Sawah lho, mari panen. Kepiye hasil pantunipun panjenengan, Bu? Alhamdulillah. Kepiye caranipun panjenengan damel hasil ingkang kathah? Ya aku butuh banyu akeh, pupuk cukup lho. Alangan nopo sing dirasakaken panjenengan nalika nanung pantun wonten Sabin? Ya iku sukete akeh, banyune kurang lho. Panjenengan saniki angsal hasil pinten, Bu? Biasa ya oleh 3 ton, saiki oleh 2 ton lho. Yen disade pantunipun angsal pinten, Bu? Biasa oleh 15 juta, saiki oleh 9 juta lho. Oh, ngoten nggih, Bu. Ya wis lho, aku tak adus tak salat zuhur. Nggih, Bu, monggo. Cekap semanten video niki. Matur nuwun sampun ningali video kula. Ketemu mangke ten video sebanjure. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.